Kowe iso nyempal bebaune kiwa tengen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah salah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bawa kiwa tengening Baladewa. Yen to iso mboyong Baladewa, aku kencang. Papai jajaran nantang karo Baladewa. Ora ngerti marang nata mandura Prabu Baladewa marang kowe. Dadi yo akhirat pengen modal ngruput kowe. Semengkean. Su. Koko Prabu. Boten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Nggih. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo we ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo we tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Gus, cangkepe. Perkutara aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mergo gering tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib belani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya, aja kok bojo, nyawane dijaluk wong, dienggo kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar, dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka, kalukengrat yen barep kuwi gedhihe wae putih, mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa ngene ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sampun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarko, kula nyuwun parilah medal Jawi, kula nyembadhe ngajar Jaya Sudarko barat. Werkudara Janaka melu aku, mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarko dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka wonten dawuh. melu ora? Nderek. Lah. Werkudara kan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara. Apa? Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Rak ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lemuni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat njotosi nek barep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan njotosi Jaya Sudarko, mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarko namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula iki gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarko. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun kanthi Werkudara Janaka. Werkudara, nggih, melu ora kowe? Melu ya ayo. Yo. Paraswane jajaran iblis lan manusa ora tenan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa.
tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas nek ra tak unduri aku iso tekaning pati watake wong maju perang aja nganti mundur yen wis tekaning pati kuwi watak Werkudara dudu Baladewa ning watak kasaktian yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono nek cara aku maju meneh belani Drupadi setengah-setengah ora lahir batin nek cara aku isin maju meneh Panuswari jajaran iblis anak Jaya Sudarga menungso kang kaya kowe apa dikira Baladewa kalah karo campurmu kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala Kyai Alugoro aku meguru karo kowe 20 taun nekane ngantiku ene markane pati mbok wong iki aja gampang diobong wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu ra gayeng Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidin lumamping wanci peteng kepabak obor sastra biar padang trawangan manahipun ingkang rayi ngamarta Yayi pengajaping manah namung daya-daya prapting negari Ngamarta sasampunipun ingkang raka tumuli sowan wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika lajeng kepareng kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dari paduka handangu dhateng wiswanipun ingkang raka Yayi nggih Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka pun Mandura Tadawadana nalika semanten anyarengi kula sowan dhateng negari Ndrawati kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidhal dhateng negari Ngamarta mila tumuli ingkang raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta inggih Koko Prabu boten dados sabab saking menapa jenyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Ndrawati menika boten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dhateng sinten kemawon Koko Prabu alah menawi ngaten tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu Awiji dhateng swanipun ing Raka ing Ndrawati menika inggih Yayi kepareng kula cumadhong dawuh Koko Prabu mboten kanthi kanyono-nyono pawarta sumebar warata saindenging praja Ngamarta malah sakmangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pana kawaning Ngamarta Kyai Lurah Semar Badranaya nandhang raga tegesipun nandhang sakit monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggenipun sami ngrawuhaken Brahmana winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya mila dinten samangke tumuli ingkang rayang rawaken paduka Kanjeng Koko Prabu mugia suka palidamar dhateng para Pandhawa utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang bilih Pandhawa menika mboten saged pisah lawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sakmangke nandhang raga tuwin kelajeng-lajeng madal saliring usada ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye mula kang sangka kuwi netepi tembung gandeng Kresna kakangku minangka dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwih-luwih Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen to nganti Semar ora bisa waluya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa mula Kresna kakangku diaturi rawuh ana ing negara Ngamarta sayekti ora ketang sithik paringa pepadhang lumantar pangandikaning Kresna kakangku piye carane lan crana apa ing kudu katindakake supaya Semar waluya nirmala jati temah mulya nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segara aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya semanten ugi kula Koko Prabu kula ugi mboten badhe selok nadyan kadhawan manjing tumangan kula sagah
nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya. Kok ora Bu? Nadyan ingkang rayi pun kembar semanten ugi. Nadyan kula kadhawuhan beto bareng ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih. Waton dados sarana walinipun Kyai Semar, kula ugi ndederek Kok ora Bu? Jagat Dewa Bathara. Kok ora Bu? Nggih. Kados pundi menika? Lho kok kados pundi piye? Lah iki rak kewajibaning si Adi to. Kewajibane Kyai Prabu Ndrawati Minangka dadi pengayamaning para Pandhawa, minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Ngibarati Pandhawa kuwi kreta lan jarane si Adi ingkang dadi kusire. Kreta lan jaran dina samengkono deng ora gelem lumaku. Mula budidayanen piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna. Aja nganti silak marang kewajibanmu. Dereng ngantos paripurna Balwacana. Kasaruswanipun nenggih Prabu Jaya Sudarka nrepeh pindha sata matarakan. Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan. Nindhik busananipun menika wujudipun Nalindra. Yayi, tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau. Menawi namung badhe ambebuthek katentreman negari Ngamarta kedah dipun singkiraken. Inggih Koko Prabu, kula atur lenggah ingkang langkung sekeca. Non Yayi. Kisana sampun wonten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuk. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana? Nggih, nuwun amit pasang kaliman tabik. Dina bena nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana. Nadyan kula menika Regi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana. Ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari. Inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kalasreng. Prabu Patokol Baworsari. Non. Lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Jaya Sudarga. Jaya Sudarga nggih kasinggihan. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantu ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Lah ngaten mboten geseh. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha nggih, mriku ngaten. Mugi dados ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kacepot. Inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Mila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados woting penggalipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun sowan kula ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa menika wonten suka lilaning penggali. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parangkencana. Badhe kula aturaken sinuwun Prabu Patokol Baworsari lan ing mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negari ing Parangkencana sinuwun. Semaning jajaran sekertaning bawana iblis lanat babak anglayoni jujul anu sing ana menungsa sing nyela gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jeneng mamu sapa? Lho menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kowe durung tepung karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi Jladra Anama Krasana. Sinuwun Mandura. Ya, dasar paranyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula? Baliya, kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Patokol Baworsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iku ora mung sagodhong kelor. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi ku lancang ngucap Ratu Gustimu bakal boyong marang para Drupadi. Apa ora mlek mripatmu ora? Apa ora krungu kupingmu? Yen to Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma.
Yen Ratu Gusti Prabu Kacepet mau bakal mboyong Waradrobati, tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Kok saiki kowe bali yo? Mumpung durung tak poteng kuandamu kowe bali yo. Kowe aja nentangke kamurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang ati ning Baladewa. Kowe ora ngerti nata mandura nesu piye? Mula pikiran ngono bakal mboyong Waradrobati. Iki mung nek nganti kowe ora gelem bali kriwikan dadi krojokan geguyong dadi tangisan ngejak apa tak tandangi kowe. Alah. Apa dianggep aku gampang digetakno apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Waradrobati ora diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mung ditugel guluku. Luwung dadi ndeking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Dalah bagus. Tegese kowe wong kendel. Kowe wong kang ora jireh getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita, nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to palangi karepku ning boyong Waradrobati. Sudarga, ana parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sungguh kadhetane Baladewa menang boyong Waradrobati. Kowe iso nyempal bebaune kiwa tengen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono, ngendi papane wong netrek kadigdayan antaraning aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bawa kiwa tengening Baladewa yen to iso mboyong Waradrobati. Aku kencang. Nusana jajaran nantang karo Baladewa. Ora ngerti marang nata mandura Prabu Baladewa marang kowe. Dadi yo akhirat pengen modar meruput kowe. Semengkean. Koko Prabu. Wonten dawuh. Nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Nun. Drupadi menika garwanipun sinten? Lah menipun jagat menika sampun priksa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo wae ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo wae tenang. Wong sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Hus, cangkeme. Perkutara aja ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Merga gering tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ucek-ucek katetremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep? Aja kok bondo donya, aja kok bojo, nyawane dijaluk wong, diku kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar, dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kalukengrat yen barep kuwi gedhihe wae putih, mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa kowe ana sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yai, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ing tasih panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong kok diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Menawi panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga, kula nyuwun parilah medal Jawi, kula nyembadhe ngajar Jaya Sudarga barat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembadan boyong Waradrupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila Waradrupadi badhe kula caosaken. Oh nggih ngestaken dawuh. Wilanana kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka wonten dawuh melu ora? Nderek. Lah.
Werkudara lan Janaka menika pengin nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara. Oh, Kowe melu arep ngopo? ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Rak ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lemuni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat njotosi nek arep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantun dura. Menawi ngantos panjenengan njotosi Jaya Sudarga mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula iki nggadahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun kanthi Werkudara Janaka. Werkudara, Nggih. melu ora kowe? Melu ya ayo. Yo. Kembar, kula wonten dawuh. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih, Koko Prabu. Kula mboten badhe wantun dura dhateng panjenengan. Aku ngerti. Koko Prabu Kresna, Werkudara, Janaka kuwi anggere wis dadi siji. Mesti adat sabene sok ngrasani aku. Sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku. Mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging. Inggih, wis tak kendhawuh. Aja kaya kakangmu. Inggih. Lah menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi? Ora apa-apa, aku ora bakal nesu malah tak apura keluputane kabeh. Duh, tobat, Wan. Koko Prabu menika nggadahi pambegan kok kados mekaten to. Kula nika kok pengen kados panjenengan. Kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih, wis tak kendhawuh. Lajeng para paduka, aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ingkang wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarga. Menika ingkang garwa lho. Wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Oh inggih. Wis tak kendhawuh. Ora tak jak blonjo kowe. Inggih, monggo kok Prabu lho dherekaken ayo kembar mlebu jroning kedaton. Semawi kula dherekaken. Setan Strayoli binatang September Oktober November. Manus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ning Ngamarta. Nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Sinuhun Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane biaya dijupak raiku nganti kontal saka Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinuhun Prabu Puntadewa Mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bandha donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. mula kundang Getihe putih. ning sing ra trima. Dulur-dulure, kula ora pun matur ta. Baladewa niku Dulure Prabu Puntadewa. Pernapane? kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botohe Pandhawa. pujanggane Pandhawa. wis ora aneh nek sampeyan bebeda karo garwaning Prabu Puntadewa. Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya. Niku wis wajar. Mboten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang. Kok Mergo aku nantang Prabu Baladewa.
dheweke ngalahke sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkuli adidaning Baladewa. Menang boyong para Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho, anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya nggone sampean. Nggone sampean niku sing ampuh ming pil. Kok pil ampuh? Ha iya. Mboten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik, ganthet ngiyayet, bringose ngregeni kupingke tiwa tengen. Tumpangke kok kupingke. Tumpangke kuping kiwa tengen. Tangane cilik atose Rajamak. Ngantem sampeyan tepyur. Mudar saknalika. Niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Si Kuning utawa Gada Inten. Niku gedene ming salengen bayi. Tamake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung wis jugruk lho. Tenan niku. Kula ya duwe gada tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk kiwa nengen. Dapure lah. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis matek aji, telapakan sampeyan didilat karo Antarja sampeyan mati. Wah, ming telapakku. Ming telapak. Ming telapakan dilat Antarja mati. Niku keampuhane teng riku niku. Antarja niku. Liyane nomor 2 Gatotkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungso, ning robot. Lho, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawat Candra Dimuka, balunge jupuk. Terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem ceplakan tikus. Niku Gatotkaca. Ususe kabel. Niku galuk uyuhe edang kopi. Kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek. Potol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kowe. Ora ngono wis tolong kowe. Kandan-kandanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane ndugal kewarisan glelenge Rajamak-jamak, kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk, enten ora mudyan mbok kula nyembah selawe taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, neng angkringane Mbak Wita. Awan catilan bengi kelonan bayangan. Ngaten. Niku lho, Antasena. Mulane sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa, niki mengke kurang-kurang bejane kula bali nggawa bathang. Wah, bathange sapa? Bathangmu kuwi. Ngrekoso le ngeduk jugangan. Gop nun. Tak butekke. Nek pancen wong-wong Ngamarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Klebu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya ngopo?
luwih enom tinimbang aku wong gerang wong tuwa. Ora kalah karo wong nom. Oh nggih. Tontonan kok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tundang Prabu Jaya Sudarga. Atos ini. Satrio Kantet ngeyet brengose ngulur geni tumpake kuping kiwa tengen sawa. Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo, sing mburi wong una-una. Antasena apa? Kon ngamplengi apa piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngamplengi iki lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling Koko Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak. Sawangen Wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Ibarate kaya dene iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni, tangeh bakale urip mesti bakal tekaning pati. Mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko kowe Balya. Balya aja mbok bacotake. Piye? Muni piye kowe? Apa mbok anggap aku wong saudon telu saurupan ya? Apa mbok anggap aku wong jiring getih wedi mati? Setyaki, tinimbangane aku bali tekan negara ing Parangkencana. Ora mboyong Wala Drupadi. Tugel janggaku aku mati kodhok, mati sia. Lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang. Nadyan aku kalah, ning kalahku mati perwira. raja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngayal. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ayo tangi legane atiku. Eling ngono risang satriya Wiratamtama. Oh. Hei. Biasane mampir cangkem kulum. Ayo ora biasa aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gok? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngayal. Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati ning kene. Kerubutan. Ayo, aku ora wedi. Lu wong mati nang Ngamarta. Antasena pecah ndiasmu. Ties. Guajul raine. Gletak. Dilikono mati apa urip? Modar. Ratu ming gleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke ya lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Emut. Wow. Gok Nun. Wong Ngamarta gelute ora wani jerijen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arep lho, Sencaki. Sing mburi? Antasena. Ya ulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelangi. Tak cobani kok. Nggih. Ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun. Ampun dipeksa, mengke ndak malah kula sing ngrekoso. Wis kula sakuken cangkem. Mundur. Nggih. Kaya ming ngomong, "Ah, saramu apa-apa." Ini begini ya, Om. Daripada nanti Anda meninggal dunia, mundur. ini kula ngomong karo sampean. Aja wani pisan-pisan karo Sencaki. Sencaki niki wong digdaya, wong liwat tukur, Antasena ku ya wong digdaya. Kowe mundur. Niki kula ngomong karo sampean. Aja nganti wani bisa iki mundur. Iki. Mutar kowe. Cekel angel jama-jama.
Muter, muter. Sentyaki, ayo aja mlayu. Maju garing atiku. Hati aku. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring ketik wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti Mumungsuh Sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak Sencaki sek nggon rai karo Antasena dugang jer. Candhak Antasena dugang Garukaca jer. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora sama-sama. Damangi sekali nggih, ora kon matur mau to sekali nggih. Ana sing wonge sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet.
Sasambayang Waradrupati. Aku lho sak ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani ndelokke. Balira. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Waradrupati. Konangan Antarsena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Kapokmu kapahanmu. Domongi kok angel. Mung Raden Antarsena kok arep wani nggo menang apa? Aku ya ora kurang ngelikke kok ngandani ngeyel jotos mawon. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Lho tangkeme ora. Heeh, wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Kok Modar kowe. Antarsena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundur, nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antarsena niku sencaki lho, tenan lho. Kula wis ngomongi lho, sencaki lho. Ah, lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Sekalian ndak ganjil. Gleleng. ora gung kowe kok ora to? Lho kanca sekak e. Oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dilongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, kula wis ngomongi Gatotkaca. Oh uju. Ki ya padha wae ya. Modar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslop. Ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gamange mbiyen niku tau gawe klub bal-balan. Kula Gatotkaca Antarsena ning kalahan. Oh. Niki sampean mboten gal Bali, anggone Gatotkaca lho. Nah niku ketok angine wis meyut niku Gatotkaca niki. Niki angine wis kaya ngene iki Gatotkaca. La. Modiar ora kowe. Waduh. Wah. Modiar cocotmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar. Anggepe ora aku senja Mboyo ngono piye? Kok, nuwun. Aku arep maju meneh. Kowe lha domongi ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sapa ketok tak cokot tekaning pati. Yen kabeh wong ngamar tak cokot mati, ora terpati tak boyong. Kula kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengke nek nganti sencaki ketok, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ontos cokot mati. Telek. Ora. Akhirnya telek barang arep dicokot. Satria kok dadi telek barang to Ya men apa-apa arep dicokot kok ora bayar kok njur nekat wae ora. Wong muni anggere ra bayar kok njur apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke. Oh, njur nekat kancane ra oman apa-apa. Cerewet iki lho trajange dhewe ngomong ngamar to kok. Wong ngamar kok.
Piye? Ngaturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Nalindra Prabu Jaya Sudarga pancen nyata didaya. Sedaya para putra sami kaprajundhang. Sedaya prajurit sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jaya Sudarga. Najan ingkang rai dipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan panemane jajalan sekretaning bawana. Wah, Jaya Sudarga saya ngewae-wae ngias Manarata Mantura Prabu Baladewa aja minggat kok gaten sirahmu parat kowe. Gembira sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndorowati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja adike-adike. Ayo, kangge iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Nata Mantura wenang Bayangkara Ndorowati. Kangge, aku patenono. Piye? Kon pateni yo. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokot ya. Nyanyi cokotan, nyanyi iki cokotan, nyanyi ge cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel glune Baladewa, sasak iso njara langit. Cokotan legane ngatiku. Hai. Wah! Wah! Mati aku. Wani jajaran iblis lan manusa ora tenan. Wah, diapure kaya ngene kok digdaya guru karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan. Wah. Ngopo kowe? Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Apa dianggep sing digdaya dhewe Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh meng dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokotke awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ora tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang, aja nganti mundur yen wis tekaning pati. Kuwi watak Werkudara. Werkudara dudu Baladewa. Ning watak kasaktian yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh. Mbelani Drupadi setengah-setengah. Ora lahir batin nek cara aku isin. Maju meneh. Panuswari jajaran iblis anak. Jaya Sudarga. Menungso kang kaya kowe. Apa dikira Baladewa kalah karo campurmu? Kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Aku meguru karo kowe 20 taun legane ngantiku. Ene markane patimu, Pak. Mbok wong iki aja gampang diobong. Wong mung dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu. Ragayeng. Jaya Sudarga menika digdaya. Nek ora wedi. Inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos. Ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala, mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa, sampeyan malah kewirangan lho. Lho, urung dicoba ora apa-apa. Ning kula kaget ngertosi, menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala. Lah kok Kyai Kresna ngerti? Ngertos. Terus iki piye supaya Jaya Sudarga nerima ora bedah negara Ngamarta? Gatotkaca wonten timbalan. Mrene yo nggih. Wonten timbalan. Tak jaluk gawemu kowe gelem yo? Nggih. Menawi kang dawuh Prabu, nadyan kadhawan pejah kula nderek. Sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya miljengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng Paduka manjinga Gendhaga. Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi mengko tak peneke Prabu Sudarga kae mau. Nggih. Mengko yen wis tekan negara parang kencana yen Gendhaga iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka. Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathokol Bawarsari ringkesen. Ringkesen aku pengen weruh kaya ngapa wujuding Prabu Pathokol Bawarsari. Nggih, ngestaken dawuh. Manjinga Gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Sik, Kresna sik.
Engko nek nganti Gatotkaca cilik loro gedhe tekaning pati, sampun to. Mangke dipun awat-awati saking ketebian. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Manjiwa Gatotkaca. Mriki nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca. Jaya Sudarga. Nuwun sewu menika sinten? Ditepungake wae aku Nalindra Ndrawati kadange Taruna Kaka Prabu Baladewa. Walah dalah. Nggih, sinuwun Kresna. Iya, pancen mengkono. Keparengipun pados pundi? Menapa parinipun terasaken anggenipun adu atosing balung leting kulit. Nadyan kula ijen tanpa ruwang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang amarta. Aku percaya marang kaunggulanmu, Prabu Jaya Sudarga. Nyatane Kaka Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu. Lho niki, panjenenganipun Yai Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku maringake gendhoga isi Waradrupadi. Aja nganti kodanan sarta kepanasan salirane Yai Waradrupadi. Mula banjur drebokake ning jering gendhoga. Waduh, walah dalah. Wah, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Menawi mekaten Waradrupadi sampun kaparingaken dhateng kula. Marata gagi sawangen iki gendhoga isi Waradrupadi. Oh iki. Gawanen bali aturna Prabu Patokol Bawursarya Prabu Kacepot. Lho niki ngaten. Selak dados pengantu-antuning sinuwun Prabu Kacepot kepareng gendhoga badhe kula boyong. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun mandura kula nyuwun pamit. Oh, ora caturan. Panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok Siji engkel. nyokot gulukul. Lah ngene rak sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya. Yo. Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung srimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung srimpet. Mboten napa-napa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga. Lho niki. Kira Graing Kyai Semar ana sambung rapetin alindra kemapan ana ing parang kencana iki Dimas. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten. Lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah. Inggih. Kepareng paduka. Kowe lumarap ning Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Lho iki. Matura yen to ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing parang kencana ing jeluk Prabu Kacepot. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Tangira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning ingsun iki mau. Arjuna lho iki. Nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Kaka Prabu, aku tak nututi kelawan gendhoga isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan sak pirangan putra-putra Pandhawa. Lho iki ngestaken dawuh mangkat Janaka nyuwun pamit Kaka Prabu Mandura nyuwun pamit. Yo. Surti ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik.